ingkang prayogi mapan wonten ing Bali Araras Maraju Kundha Manit Kahyangan Suralaya kakang. Pala-pala renjang pak kong marubaya slere buntuté acel kater inggih Adi Guru. Ngaturaken panuwun dening antos semanten sepak hormatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang Raka Suduk Pangudal-udal. Mboten langkung salam pakling kula katur Adi Guru. Nuninggih kula kanthi anggadosaken gombong dirawaning manah. Uluh Bathara Indra mara gagi diprayogake anggon musuhan Bathara Surapati. Kawula nuninggih krama ulun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula mawantu kunjuk sandhap cemila paduka Rama Pukulun. Iya ndak tampa gawe bombonging rasa nuwun sewu Kakang Narada. Sasampunipun jenandika satata lenggah kalilan paring dawuh menapa darmanipun dene kahlangan ketaman goro-goro ngantos akarya horeg satemah poyang payingan solaing para Haksara lan Haksari pating jerit perayongan karana prahara gum ingkang anempuh wonten kahlangan Jundring Saloka. Pramila saking menika Kakang monggo aturi amedhar sabda Kakang Narada. Rumeh mulat rumeng mulat rumeng mulat Surabsari Rumeng mulat Surabsari Oh